Ayo dalam. Kanggo majikan wong sing paling moral dewek tenano. Kangge bos galon. Bos galon. Kanggo bos Bapak YouTube. Cecep bareng Ibu Titin. Kangge warga Sasa. Songali la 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 Ademayem kesenian putra nada asli seni Gebang Samarang pimpinane Kang Maman Dewe pelindunge Bos Bawang Dewe sarang Kang Otong Bos Sontong Liar Papa Alif Kang Minangka Mandur Bawang Dewe sampun lali kuda-kuda di dayang sombe rasa edan apa penasaran ya durung mah nak ya laksana diri arep tulung ning sapa arep sambat bos YouTube mame kita sambat ning sapa yen ora mah iki sampean dhewe dalan majikan bos galon eman katone maning yen melas manok leni katon melase sarang ayahe arul bamadam sing paling eman aja lali masalah wase Bos Dedi paling disawer disit kan. Semoga